ana kidung rumangsa ing wangi teko ayo luputa ing lara luputa bilai kabeh jin setan datan purun panaluhan kanongtan wani miwah panggawe Allah gunane wong lupa genya temahan tirta maling araca tan ana wani ngarah mring mami guna dudukan sirna lah menika tawang niku putri Madukara Dewi Subandra Dewi Roro ingkang sampun katilaning Raka Raden Arjuna ya Raden Janaka endang saking kasatriyan rumangsa wana-wana rasa minggah gunung mudhun jurang aman madi ingkang Raka pun Arjuna untuk panggalih arsa jegana cakri arang-arang gunung wonten watastu mangono sang Bathara Narada preksa bilih Dewi Subandra badhe alalu kaparan dening kang Bathara Narada
Tulo ora berani nyari saya. Trito sohata lo. Betul ya. Ditahulun pucang ngono. Dari Subadra. Orang ingkang ana nasau. Nuwun Kanjeng Pikulun sembah bekti kula munjuk. Mulai tahu bahwa munculan kita tahu bahwa nuwun inggih kula tambah tok kali tentunya jiwa ya. Itu kita kedahan-dahan orang kene. Ano berapi. Aduh dulu. Kula pinten Kanjeng Pikulun sampun mangertos. Menapa ingkang kula lampahi wonten mriki. Jangan kita ditinggal kaki ngira. Ya garwamu nuni. Lah kok cerita terus cilekan bakal kayu tuwa. Ini mboten siap mana kula nulur. Ya. Bacane wong wadon sing tresna karo kakunge kaya ngene. Wong pinter kan ngendikan jare sukses wong lanang yo wadon iburine sing hebat. Ya Subadra beda karo yoga-yoga kuwi. Bojone yoga iki nek ditinggal ngomong dodolan HP. Dowe awean nang rumah sami. Ya, pancen wawadon sing ndukung marang kakung ya kaya niki. Buktine Subadra ditinggalake ndrang kang kakung. Nelongso atine kapres diupati. Munjih kula namung nderek menapa ingkang dados dasaripun kula. Jangan ngayu tuwa iki. Ulun paringi busana minangka kanggo bakal ketemu marang Akinira Arjuna. Masa ana wana Kutarondo niki nyatakaken dawuh. Boten cocok. Nuwun pangapunten kula. Awit sejatipun kula pribadi mangke ireng malah kembang-kembang dados bingung. Ya pancen kaya mangkono iki Pak ya. Kalau kaya seragam comotan dadi ora perlu. Sak ketemune ngono.
Inggih. Saiki jeneng kita ulun pari tetenger Bambang Sintawaka nuli mestakaken dawuh. Yen kaya mangkono njal mangkat kudu dinenti. Aja nganti karondhen gawe. Ngati-ati aja nganti lali duga-duga kagawa nuli kulun. Kula nyuwun pamit tambahi paniya. Ulun makayangan nger. Aku ngerasa kedulung, ngerasa gelo urip rikala sami. Romangsa kuatku, ana negara kalengku dirojo. Belani tanah airku, utah getihku. Lewati aku, takkan saiki wong dadi kuntangan iki urip ana awan gantung Wibisana Yobanto hati saya ini yang sosoro maruto pamono bono maruto dan goleki dawati Wibisana Kangmas Kumbhakarna nunjih ingkang wonten Sindela Kangmas Adipati Kumbhakarna aku rumangsa gelo rikala samana jeneng sira nengger melu Rama Wijaya aku ora melu jeneng sira susana aku seprene sawise gugur ing palagan mung dadi ontrang rantringan ning tawan gantung aku mung kepengin mlebu swarga yai Wibisana
Awit jeneng sira wis entuk ilmu kasantikan saka Prabu Rama Wijaya. Aku mung takon kepiye upawane kakang gitu kaswargan jati. Kang Mas Adipati Kumbakarna estunipun boten saged lumebet wonten swarga langit nanging mung karana Kakang Adipati saged manunggal kaliyan satriya panenggahe Pandhawa Raden Werkudara samangke panjenengan saged benjang saged lumebet wonten swarga langit nanging kedah nderek kaliyan Raden Werkudara. Yen manggon ngaku manut marang sira apa sing dadi pangandikamu. Lan dur kepiye aku bisa ketemu Kakang Adipati Kumbakarna. Kula aturi lelendang wonten tepes wiring wonten Praja Ngamarta mangke saged kepanggih kaliyan Raden Werkudara minjang Kang Mas Adipati Kumbakarna mapan wonten pentes wiring Raden Werkudara. Yen kaya mangkono sanadyan waduk kaya apa bakal tak karepi bakal tak lakoni Dimas. Aku njaluk pamit namung ngiraken tindak Kakang Adipati Kumbakarna. Sang Gunawan Wibisana angin cipta nutupi badan Hawasana ingkang cinta mung angrucek kagiatan catur maya busana wonten cahya saplik saking angganipun medal saking angganira Sang Gunawan Wibisana awujud tenaga catur maya.
hati saya indriya sosoro manuto pawanomo kono margono waduh semua nang jero tuh ulun lawa kula dipun wedalaken saking anggan ipun sang penembahan wah kula dipun wedalaken pripun wah gawe senake melu nonton malah ditokke lah terus kepiye oh sang penembahan lawa kula dipun wedalaken saking angganipun kang penembahan kados pundi mengkoto catur moyo jeneng kita wis peparing kekuatan marang nanging sejatine ulun iku sepuh ulun datang gunakake kekuatan ning jeneng kita kekuatan ning geni bumi banyu lan angin jeneng kita golek satria ingkang bisa nyampurnakake jeneng sinten. Lajeng wonten pundi? Lan sinten ingkang saged nyampurnakaken dhateng kula? Ora ana liya satria Madukara, ya panenging Pandhawa Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Mula jeneng sira enggal upadine ana ing papane Raden Arjuna. Titik-titikipun wonten pundi anggenipun badhe nata. Ana ing sak isoring Gunung Kutarumbu jeneng kita bisa metokake marang Raden Arjuna. Menawi mekaten kula nyuwun pamit sang penembahan. Hati-hati di ojo nganti lali duga-duga nabuh catur moyo ingkang mangkalu nyuwun pamit yen tak waspada gawe iki putra ingsun inggih wis tak pun dawuh Kanjeng Rama jeneng sira tumeka nang arep ana parigawa apa bisa warna inggih Kanjeng Rama kula sowan wonten karsa paduka Kanjeng Rama sepisan kula nyasaken sembah bekti kula kunjuk ya ulun ingsun tampa pamuji sun tambang nuwun iki kula tampi astu kekali dados ujian paribdi Kanjeng Rama ingkang nama kalih kula namung kepingin ambaya dhumateng paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi kundur wonten kasatriyan Sindhu
mangke ingkang putra badhe agrumat paduka Kanjeng. Ingkang Rama iku sepuh bebasan godhong iku wis akeh. Upama apa-apaan iku wis mateng bakal diundhuh marang ingkang nandur. Apa meneh pun Rama iki urip ana Ngercapada iku ana ingkang ngadhumake, ana ingkang uripake. Mula ingkang Rama mung kepengin anggonku bali ana nyayun nang Kang Maha Kuwasa. Aja nganti gawe angeling para sedulur, angeling para keluarga. Der jeneng kira terusake wae. Madheng ratu ana ing Singgila, ya mung welingipun Rama, aja nganti jeneng sira gawe rekoso ning para kawulamu. Yen to kawulamu duwe pakarting sae paringana bebulan. Nanging upama ana nayaka praja ingkang culika jeneng sira aja nganti pedhi paring pidana marang nayaka. Lan nyangganana ati samudra tegese apa wae kang lumebu ana ing kalingan sira aja kok enggo nanging sesaring disaring sik apa iki bener apa iki betul ya bisa warna muli naskaten Kanjeng Rama nanging kula kepengin paduka Kanjeng Rama monggo badhe kula ruti Kanjeng Rama aja jeneng sira enggal tindako madheka ratu ing Singgila pun Rama wis ora kuat. Rama wis pasrah marang Kang Maha Kuwasa. Enggal bali nggih menawi mekaten nuwun pamit Kanjeng Rama mugi-mugi kula saged amimpin wonten ing negari Singgila. Ya nggih. Bali yo aja nganti cilik ati. Sawarna wanser saking ayuraning sang Begawan Kunti Bisana ya Gunawan Wibisana sapecak noleh sapecak anetes saking lehira kaya dene kang dileres awit boten tega denira ingkang Rama arsa sowan ayun ing Yang Maha Bekas angrantos ingkang dikatinira Raden Biswati bakal ngambil awit bakal kakek
Bocah Sang Gunawan Wibisana lenggah anggone raras tegese lungguh piyambakan. Anutup netra menutupi badan Bawasana ingkang pinulat Gunung Dusina. Kocape Sang Gunawan Wibisana seda mangsa sirna margolani minggah ing kasuwargan jati kairing widodari 1000 cacahé.